Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah al malikul quddus salam. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Sayyidil Arabi wal Ajam. Salatan wa salaman da'imaini mutalazimaini ila yaumi sihab. Amma ba'du, faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa itta'adana rabbukum la'in syakartum la'azidannakum. Wa la'in kafartum inna azabi lasyadid. Wa qala aidun wa wassaynal insana biwalidayhi hamalat ummuh wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amaini anishkur li wa liwalidayka ilayyal masir. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallama kulukum rongin wal kulukum mas'ulun ngan rongiyati. Al-Hadis. Hadrotal kiram, barang alim, barang ulama, aladzina hum warasatul anbiya, linanggung wonten ngarsanipun saagunging para masyayikh, para sepuh, para kiai, ini sepuh kasepuhan ingkang tansah minulya, ingkang tansah dipun mulyakaken Allah, sugeng ingkang tansah kita sedaya cadhong donga saha barokahipun. Panjenenganipun Bapak Camat sakmuspikanipun TNI Polri ingkang tansah kula hormati Kapolsek menapa dene dan Ramil ingkang sempat hadir ingkang minulya ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapak Sugiono minangka kepala desa terpilih ingkang tansah kula hormati sakeluarga agengipun wonten ngarsanipun warga Glempang mboten kula wiji-wiji pemuda-pemudi sedaya kemawon rahimakumullah. Sesarengan kita dherekaken nang alembana muji syukur wonten ngarsanipun Allah kanthi tahmid sareng alhamdulillahi rabbil alamin. Bilih wonten kesempatan sonten dalu menika kita sedaya saged makempal wonten dalemipun Bapak Kepala Desa Sugiono kanthi sehat wal afiah, mugi-mugi tansah beto manfaat saha barokah. Allahumma salawat saha salam mugi tansah katur konjuk wonten ngarsa junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzi turja syafa'ah min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Mugi-mugi kita sedaya umat-umat ingkang pikantuk syafa'at minad dunya hatal akhirah. Allahumma amin. Rawuh panjenengan sedaya dipun suwuni doanipun Bapak Sugiono kades terpilih niki arep nyambut gawe ngayahi desa momong wong sedesa. Nggih napa nggih? Dituwakaken momong wong sedesa Glempang. Nyuwun dongane jenengan kabeh. Anggenipun nyambut damel sak mangke mugi-mugi tansah wilujeng tanpa alangan sak tunggal menopo. Allahumma. Dipimpin karo Pak Sugiono moga-moga desane adoh bilaine kasembadan dongane. Tanduran sing pada ditandur moga-moga ya sing warus, sing waras wiris, sing nandur ya sing waras metune barokah. Allahumma. Dipimpin karo Pak Sugiono ke depan ketakwaan dan keimanane wong Glempang sansaya tambah meningkat. Allahumma. Hasil iman dan takwa ke depan masyarakate sansaya mantep ngibadahe tan sansaya tambah guyub rukune. Allahumma. Pak Sugiono ngaturin jenengan kabeh dipun suwuni dongane ke depan sing tekaturaken niku wong njaluk dongan niki ya ora kursi kitok kawit mbiyen. Nggih napa nggih?
jaman sugengipun Syekh Abdul Qadir Jilani niki ana wong arep dagang bae sowan kiai njaluk dong. Kuwi anu arep dag. Lah apa maning arep ngayahi wong sedesa. Lho wis pantese yen njaluk dongane. Ngene apa nggih? Jaman sugengipun Syekh Abdul Qadir Jilani niki ana wong arep dagang niku sowan kiai. Sepindah silaturahim kiai. Ya. Kaping kali nyuwun donganipun narep ngapa? Ngenjing kula jeng dagang teng negari Irak. Oh kaya gue engko bengi nyong teng istikharah. Angel ngalamate bagus ngesuk ya mangkat, nek ngalamate ora bagus ya jemangkat. Mengko bengi nyong teng istikharah, ngesuk-esuk sampean mengene gasik ya. Nggih. Gasik bae ya ora apa-apa. Nggih, nggih. Esuk-esuk mengono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo, monggo, monggo. Nuwun sewu Pak Kiai. Anggenipun jenengan istikharah wau dalu kula jegang ajeng dagang teng negari Irak. Sae napa mboten? Kaya kiai ya. Bengi nyong istikharah ngalamate ora bagus, api ke aja mangkat dagang. Wong jaluk donga di sisi korongi alamat orang bagus jare kon aja mangkat dagang. Tapi wong nek wis duwe karep orang kana orang kene ya meh pada. Kepriye carane akhirnya jalan alternatif yang lain ditempuh akhirnya pindah kiai. Pindah kiai datang Syekh Abdul Qadir Jilani teng riko matur sabina silaturahim kiai ya. Kaping kali nyuwun donganipun darep ngapa ajeng dagang nang negari Irak. Tek dongakaken. Moga-moga kasembadan tanpa alangan sak tunggal apapun sampean dang mangkato sadurunge mangkat sodako disit. Engko kan ketemu larikane tekan bab niku. Heeh, engko gatuk mengkae critane gak tekna disit. Akhiripun pedagang niki terus bali terus sodako. Sawise sodako, sodako niku paling edek niku karo tanggane. Sodako niku luwes patang puluh umah mubeng. Mana ya patang puluh, mana ya patang puluh, mana ya patang puluh, mana yang patang puluh, itu ya tekan kebumen. Akhirnya barang luwes sodako terus mangkat dagang. Dagangane nang negara Irak laris manis dan payu kabeh orang nana sing ora payu sing mone ora payu dadak payu bali nek nggawa duit 2000 dinar nek duit 2000 dinar duit Indonesia niku 600 juta akeh napa mboten kata wong sejuta jarang orang weruh kok 600 juta. Pada waktu itu rungana transfer duit niku 600 juta dicangking nganggo kantong gandum. Banget kaya sih. Wayahe salat wong perjalanan jauh wayahe salat ya mampir salat nang masjid, duwite didelehaken nang ngarepe wong mbok. Inang wong mbok kelalen. Salate ya suwe wiridane nggih dangu. Saking suwe ning salat lan saking nikmate wiridan klewes mawon kelalen duwite ora kegawa ketinggal 5 kilo do embene kemutan kira-kira ana duit 600 juta keri nang masjid Glempang esih apa ora ya kepripun esih ya alhamdulillah esih masjid dek duwite yembuh serandal beilang. Wis akhirnya baleni malih dibaleni maning bene kemutan 5 kilo doem bene kemutan duwite ketinggalan nangarin jero masjid. Barang dibaleni buka pintu ini masjid duwite esik utuh kantronge mawon buka beora. Jenan bayangakan seneng nopo seneng bungah nopo bungah. Bungah banget apa nemen bungai? Bungah banget. Tapi esih ana sing ngungkuli bungai. Wong kelangan geden ora sida bungah. Tapi esih ana sing ngungkuli bungai. Bungai sinten? Bungai Allah maring kawulane sing gelem mertobat.
Wong kelangan geden ora sida bungah, tapi Allah lebih bungah maring kawulane sing gelem mertobat. Nyong tertakon karo Rika, Rika ndek dosa apa ora? Gelem mertobat Allah bungah. Heeh, mongko gambaran satu dosa kecil, heeh, dosa cilik siji besuk nang akhirat didadekaken kerikil neraka siji, angger kerikil neraka siji sogaken telapaken uteke umeb. Lah potongan kajarika kuat pirang kerikil? Ora kuat. Moga-moga dosane di ngapura. Allahumma. Yo, awalan kanthi istighfar. Moga-moga dosane di ngapura didemeni karo Gusti Allah dosane di ngapura. Allahumma. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotaya. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotaya. Alaina taubatan nasuha wa tubalaina taubatan nasuha. Sayyidina Muhammad. Ketemu larikane men nyambung mau wis ketemu duitnya 600 juta. Terus kondur. Kondur dilala ketemu kiai sing istikharah. Lah apa si demangkat dagang wis yos. Lah kuli istikharah ngalamate ora main. Deneng si demangkat ngapunten kiai, kula pindah kiai. Demengen di kue kulo sowan Syekh Abdul Qadir Jenani teng Baghdad. Dan nangkana kepriye kulo tengeriko diizini kulo ngididongani. Oh iya iya iya. Lebisane mangkat nyong uli istiqoro ngalamate ora main deneng wanine mangkat. Diwasiati apa? Kon sodako. Lan nyong uli istiqoro ngalamate ora main nang dalan ana kedadian apa? Arep kelangan tapi ora sida.
Oh ya kuwi sebab uli dongane kiai lan sebab uli dongane wong akeh. Kasembadan maksud tujuane mulane Pak Sugiono ngundang tanggen para wong sadesa diundang kabeh disuni dongane moga-moga kasembadan. Allahumma dan nang dalanan maka dadan apa arep kelangan ora sida. Oh ya kuwe kono bisa nang anak pri diwasiata kon sedekah. Ya ya kuwe sebab sedekah tolak bilai donge arep kelangan ora sida. Pak Sugiono Pak Kades ngetokaken sedekahan semenoke. Heh moga-moga aduh bilaine kasembadan dongane. Allahumma ya kan wis sinkron larikane kan ketemu. Ya wis. Terus sebab wong sedekah men genah. Sedekah kuwe tolak bilai mustajab dongane. Allahumma. Ya ki arep nyambut gawe diawali kanggo ngumpulna donga dalu ki dongane karo anane sedekah. Wong sedekah dongane mustajab. Ki ana wong arep mangkat haji, penggaweane tukang sol sepatu kepengin mangkat haji, emut-emut sedekah dongane mustajab. Biyunge kepriye Pak? Nyong kepengen mangkat kaji. Wong jenenge wong mangkat kaji syaratnya yo ora setitik. Ora cocok apa kepriye? Ya cocok-cocok bae wong rika tungang sol sepatu kepengen mangkat kaji. Apa ra ngimpi? Yo ora ngimpi wong sapa ngerti. Wong nyong dek karep kaya kowe Gusti Allah nyembat ini. Oh ya nek kaya kowe ya moga-moga kasil. Nek ana kasile ya alhamdulillah nek ora ana wong tukang sol sepatu ya kur sol-solan. Wis nyong arep mangkat. Ya ngati-ati bismillah. Is akhirnya terus mangkat dadi tukang sol sepatu. Manjada wajad sing sapa wonge temen bakal ditemeni karo Gusti. Iya, ditekuni berpuluh-puluh tahun dadi tukang sol sepatu kepengin mangkat haji. Oleh hasil dicelengi, oleh hasil ditabung, oleh hasil disimpen. Barang wis dibuka beberapa puluh tahun, ini duit sarang kene 20 juta karindaftar. Biyunge. Kepriye Pak? Nyong ketone kelakon daftar haji. Apa wis oleh duit lang? Yo wis mulane nyong arep daftar. Oleh duit pira Pak? Ya 20 juta. Apa sih den daftar lang? Ya sih den lanang apa sih? Apa sih den daftar? Ya sih den lanang apa sih ana wong daftar kaji ora senengan wonang apa? Apa sih den daftar lang? Dan wonang apa sih? Nyong meteng. Lha apa wong meteng alang-alang wong daftar kaji? Ya ora, tapi nek jenengan nang Mekah nyong nyidam kepriye? Lha apa kowe mulai nyidam? Wis. Nyidam? Iya nyidam. Lha ke jam 10 wingi njaluk kapan nyidam apa? Njaluk bakso. Apa pentole bae? Ya emma wong kowe bewis marem. Wis ayo. Yang kau nak kerja golatakan, yang kau jebayi nenginer. Akhirnya terus mengebengin golati wong dodol bakso. Dilalah nemu jam 10 wengi esiana wong dodol bakso. Oke, jare mau jeluk bakso. Oke, sana wong dodol. Mau kepengin, tapi si kiwi seorang kepengin. Kepriye? Mau kepengin si kiwi seorang. Nek kowe ngleweh apa? Ya ora ngleweh wong sing jaluk bayine. Lha guys jam 11 wengi kare jaluk apa? Jaluk iwak. Jaluk apa? Iwak. Iwak sing kaya apa? Sing anggi digoreng. Lah jam 11 wengi apa ana wong goreng iwak? Ya ana wong irungkung ben ngerti mambu. Akhirnya wong wingi jam 11 wengi goleki wong goreng iwak. Dilalah nemu Nini Randa anaknya telu seminggu urung madang umae bilik gedek pring pada bolong. Paling maning
Nini randa anake telu seminggu urung madang umai bilik gedek ring pada bolong diinggeng kang jabakan genah aging goreng iwak marang iwak wis tintas sing nang erok-erok ngeten niku ke sing wadon sing lanang gue miki sing wadon lagi nyidam salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo sinten geng dalun daluk. Kulo kulo sinten monggo mlebet niku lawange mawon mboten dikancing monggo. Niki ngaten niki terus lenggah terlenggah. Niki ngaten niki Bu. Kepripun? Niki bojone kulo sawek nyidam nyuwun ulam ingkang panjenengan goreng. Oh, nek ulam niki teng jenengan haram, teng kulo halal. Ledeneng kulo kan randa, singgole toran anak. Lanake kulo telu seminggu rung madang. Enjang wau kulo mlaku-mlaku nang pareng kali nemu batang pitik. Oh, berarti sing digoreng batang. Nggih, wong daripada anake kulo telu mati. Ini kalau goreng akan batang terpaksa nggih halal, tang jenengan wong sugi nggih haram. Akhirnya sing nyidam ngomong, Pak, iya, yang bebi serap kepengin. Dong batang kon kepengin. Tapi kayak bapak kajen daftar kaji. Terus? Duitnya sudah kok kena baik. Karo siapa? Karo Nini Randa. Dia sih kepriye? Dewek si anak sing gomangan, si anak sing dipangan. Lah kae Nini Randa, anak sing gomangan sing dipangan oranan. Akhire ora sidan daftar duwite gosot karo Nini sing anake telu seminggu urung. Nyong tek takon karo Rika, sedekah maring wong biasa mangan karo sedekah mang wong ora tau mangan matur nuwune gedhe ndik. Gede sing ora tau mangan, awe mung wong biasa mangan pisan tok lima matur nuwun. Matur nuwun yo Rika, matur nuwun banget. Matur nuwun, moga-moga Rika awet urip. Matur nuwun. Rika moga-moga sehat yo, matur nuwun. Rika moga barokah yo. Matur nuwun. Pokoke dongane akeh banget. Akhire pun ora sidan daftar wong dhuwit tenggo sedekah. Waktu itu pun terjadi musim haji. Orang kaya seniki nunggu. Waktu itu pun terjadi musim haji. Sing haji niku pada waktu itu wong nematu sewu. Wong nematu sewu niku wonten setunggalipun kiai ingkang alim makrifat waskito nanggon wukufan ngarofan niku malaikat saking akeh. Lah kiai niki pirsa ana malaikat loro girembugan. Iki sing haji piro? Nematu sewu. Ana sing mabrur apa ora hajine? Ora ana sing mabrur. Wong 600.000 hajine ora ana sing mabrur, tapi ana dawungane wong siji sing ahli sedekah, kae wong siji dongane mustajab, wong 600.000 mabrur kabeh. Kenek wong sedekah dongane mustajab. Moga-moga undangane Pak Sugiono anane njenengan dongakaken dilantari anane sedakoan kasembadan dongane Allahumma wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watan da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarsudun. Ya wis saperangan bab ngarep baben jaluk donga karo babe sedekah nggih napa nggih ya kari ngaji engko yo selawat ngaji Salatullah salamullah ala tonga rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala tonga rasulillah salatullah
Rasulullah Salamullah Alayasin Amin Bilal Lurung ilmu Wajib sirong Lantang padon Pondok-pondong Lurung ilmu Wajib sirong Lantang padon Pondok-pondong Supaya uripe bejo Dunya lan akhirat siro Supaya uripe bejo Dunya lan akhirat siro Muhammad. Siki kari senerangaken syukuran ngaji dadi lurah. Gini bang Pak Sugiono wis dadi lurah. Carang kene darani kepala desa orang kana ya meh pada lingarani lurah tuli jajung. Lurah kwe biar nama nane L U R A H lurah. L singkatan lurus. Dadi lurah kudu lurus. Orang kena menggak menggok. Kajaba meng warung. Nyong tak cerita babe lurus men genah. Nyong balik kas mondok wato itu nyong ngebis wetengku kencot banget ngelih medu nang Jogja. Dan nyong madang nang warung sing dodol nini-nini tua. Wis sepuh tapi sehat. Nini-nini tua tapi sehat. Nyong takon mbah jenengan umure pira mbah? Oh, kula seniki ngimpun 90 tahun. Napa estu mbah 90 tahun? Nggih estu mas wong kon ngapusi. Kula gumun mbah jenengan 90 tahun kasih sehat ngaten niku resepe napa? Napa sampean Islam? Nggih Islam mbah. Napa sampean tahu ngaji? Mbatin mbah nu kos pondok ditakoni tahu ngaji. Gina tengah jimba. Napa sampean ngerti huruf alibata sajim? Nyong takon malah ditakoni terus. Gini ngertos mbah, insya Allah kalau ngertos huruf alibata sajim. Tapi huruf alib kaya napa? Nyong mikir yakin ditakoni huruf alib kaya apa? Nyong jawab mbah, sengertos kulo, sinjenene huruf alib, buh nang ngarep, buh nang tengah, buh nang buri, kedudukane alib niku lenceng lurus jejeg. Gini ku mas, Allah nak kepengin nawe turip, rezekine barokah, sehat, dadi wong urip kaya huruf alib, sing lurus, lenceng jejeg, lurus. Nur, lurus. Paham berari kayung. Lagi-lagi lurus pembengkong bong. Lagi sih. Lagi ibu-ibu senengannya sing lurus pas sing bengkong. Seneng sing lurus bener. Aja neka, neko. L U. Lurus, lurah tuli mau ya. Lurah, ele, lurus. Une, usaha. Jadi lurah, usaha. Usahane lurah nang desa bareng karo rak. Iya, kepriye rakyat bayar pajak. Oh, ini bayar pajak diniati sedekah.
Jenengan bayar pajak diniati sodako, duwite digawa nangaring pak lurah, mengkabupaten, baline uli aspal, kenanggong aspal mang masjid, kenanggong aspal mang musola, kenanggong masal mang pengibadahan, jenengan bayar pajak, dadi sodako jariah, Allahumma. L-U-R, R-E, R-E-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 
apa miki? Raket rumaket karo rakyat. Pengajian ya rawuh. Kondangan rawuh. Kerigan rawuh. Pengajian maning ya rawuh. Pokoknya nang ngendi-ngendi rawuh. Lantaran sing dedekaken ya rakyat. Aja kaya lurah ngriku nggen kula mriku masyaallah. Jare lurah pengajian ora keton, kerigan ngilang, kondangan ora nana. Udah lurah luak. Wis iki moga-moga lurah saestu. Allahumma L U R A. Ane adil. Adile lurah karo adile kiai beda. Contone maksude, kiai anake papat. Kenduren iwake senek. Daripada bocah papat rebutan iwak senek nang nyontek pelok. Daripada reyang iwak senek pada rebutan nang nyontek pelok. Mangan apa kiai ini nang dalan anakku papat daripada rebutan iwak ya tek pelok menadil. Temenan barang berkatnya tergeletakkan buka kerebutan iwak orang nani iwaknya bocah bubar adil. Tadi ini orang ora kena kaya kue ujarnya turah sejuta di pelangap pangan dewek ora lawas. L U R A H hane handarbeni pada bae tanggung jawab. Pak Lurah, Pak Sugiono, bangun desa ke depan. Moga-moga jadi desa negara baldatun thayyibatun warabun ghafur Allahumma. Siki ke depannya Pak Lurah, moga-moga urip karo rakyat wong glempang kabeh tambah sae sansaya tambah barokah. Allahumma. Wajalani mubarakan aynama kuntu wa awsani bi salati wa zakati ma tumtu ayyam wa baram bi walidati wa lam yajalni jabbaran saqiya. Moga-moga urip barokah kabeh. Allahumma. Dari kan ngerti artinya barokah apa rabu? Urung. Tapi amin ya. Urung ngerti karepe tapi amin model Erika. Barokah ya kue barbabaran roke bengkak. Sanes niku sanes. Sing jenenge barokah ziyadatil khair tambah bagus dina kiye ngamale lebih bagus daripada dina wingi taun kiye ngamale lebih bagus daripada taun kuwi jenenge barokah taun wingi agitikel karo Pak Lurah wingi moga-moga lebih bagus taun sing seniki Allahumma kuwi jenenge barokah. Lah menungsa resep arep barokah, Quran ngendikakaken Allah ingkang dawuh, menungsa arep barokah wa ausoni bisolat nang di papan wong urip, wong Islam ya jangan tek ditinggal rupane nglakoni salat, Bu. Jenengan pandhe pitik. Ngundang pitik kepripun? Arep dikapakna kuwe. Iya, piti kan nomor laloro ya nasi diundang tekan, nasi diundang lunga kan ya. Piti diundang manut banget Pak yakin. Piti diundang saking manut tak ya. Tuko kakan fur, jedek, beras, jagung. Pak, piti diundang malah lunga. Sembeleh. Jadi ya menung saya meh pada karo piti. Nek ngundang piti, rrrr. Dan nek ngundang wong, kepenuri barokah. Loh, aku akbaru.
Allahu Akbar. Kira-kira cara petik akeh sing teka pakai sing lunga ya. Moga-moga dadi akeh sing teka. Allahumma. Sing untang sing bagus, suarane luwes, manungsa semangat mangkat. Ya alam sholat. Sing adan siapa yo main banget yakin. Yang dadi kepengin mangkat karo kepengin dalang bocah. Pak Sugiono dadi lurah dadi gelem adan siki. Iya wong lurah begelem adan yuk. Alhamdulillah yuk lah pada mangkat. Jamangan jadi indah. Tindake wong salat berjamangan sampean sajangkan di ngapura dosane. Allahumma. Semakin akeh jangkae semakin oleh akeh duwe ngapura dosane. Allahumma. Berarti ku mek kula edok ke masjid, berarti ngencing kula jeng mubeng-mubeng disit. Nyerap. Jamangan jadi indah, sing ora kenal jadi kenal, sing kesempatan jadi rukun, ibune patau padu karo bapake, Pak. Oh, sering. Ya wong wadon madoni wong lanang, maning wong wadon madoni wong lanang biasane kurang deh. Kae ngaku wonge kae. Wong wadon orang kana orang kane pada pangerane duit nabine jarit. Wong wadon lah duitnya akeh sandangane main dibonceng yen luwes manak pisan dimprakna duit arep dicekeli sandangan rada ditukokaken dibonceng ya kaya pusri. Wis pating selembreh anak kerebes koteng sengkleh. Galak pisan. Madang yang ana ora madang yang ana. Kaya karo jangan kangkung. Bene ben ngeplok digetak maning. Eling bocah rumangan. Ya wong wadon galak biasanya sing lanang gering. Eh to nek kespaduk kari dijek salat berjamaah barokah. Allahumma. Ayo jamaah biyunge. Ngono. Padume iki kon jamaah. Urung jamaah siki. Urung sing medeg. Urung siki. Areng. Kabeh urung siki. Areng. Urung muni ba. Wong wadon nek nangis lebih bisa ngomong aku begumun yakin. Yuro siki dhuwur yang kok ngasar. Embuh. Ngarep nang ngasar takoni maneh yo jamang ngasar ibune. Engko baik. Kabriye? Engko baik. Urung siki. Urung rekane ngomong ben nyelekutak. Yuro siki yang kok maghrib. Embuh. Ngarep nang maghrib takoni lembok wingi wis ngaji. Yo ngaji. Kenapa ora? Mandan. Di ngaji nang ndi? Nang gone Pak Lurah. Sing ngaji wong ndi? Bumen. Wong ndi? Kebumen. Nereng napa li ngaji? Jamang. Ya yo jamang. Iyalah. Wis kelem jamang ngaji mandan kesu tapi ya ranana mau salat kesu. Ranana mau salat nesu imam maghrib pan moni. Suratul ladzina an'amta 'alaihim. Aril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Kan muni niri. Ranana wong salat nyentak. Amin. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nyong jeluk ngapura biyunge. Nyong sing salah. Pada-pada. Salaman. Ya. Diambung. Mau mambutut. Uri barokah siji nang babeng sholat. Moga-moga sholatnya jadi meningkat. Jamangai tambah kuat. Allahumma. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ngadada ma fi ilmi lagi sholatan da'imata midawami mulki langi barang-barang. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin.
Sayyidina Muhammad. Ya, miki menungsa arep barokah siji nang babeng salat. Bisane bagus, salate ditampakkan di berjamang. Nek salat dhewek ganjarane siji, nek jamang apitu likur. Nek salat dhewek krikil siji, nek jamang krikil kecampur kedele. Kedele nek didol krikile katut melu payu. Allahumma sholat jamaah nggambarakan kerukunan, mulane semboyane Pak Sugiono uli dadi kepala desa menuju masyarakat Grempang bersatu. Artinya sing gelem pada guyub rukun, rukune sing main mikis digambarakan sholat berjamaah. Maine rukune kaya tawon, tawon sewadak kaya tawon bombok, tawon enom, tawon pentil, tawon kaplak, tawon metu wulune, tawon rung metu wulune, tawon gede, tawon cilik, tawon sewadak. Urung tumon ana tawon entup-entupan. Gini apa nggih? Tapi dong-dong menung sakalah karo tawon. Guyub rukun sing main kaya tawon, rukun karo bojo, rukun karo mer, rukun karo tang, rukun karo dul, rukun karo bojo siji tambah siji dadi telu kan metu anake. Yen karo sundulen. Rukun karo bojo terus rukun karo mer. Nyong ngomong kaya ke masalah anak ora siji loro telu mandanake ana mantu rapati akur karo mertua kene anak mangkat wonge main kae jadi cungi kae wonge kake. Wis sing rukun karo mer sing dadi mertua mbok nyanding mantu ya jet cerewet. Wong ana urung bener e domong mona tangga nyong nyanding mantu karo mertua nyong nyanding mantu saking mededege. Mantuku moni terus enak moni ora enak moni apa gemen beyungan yang ngidam perenjak apa ya. Itu sing guyub rukun karo bojo karo mer karo tang emut uli guyub rukun karo tangga nggo ngadangi perkara telu sing yakin ora bisa dewek mayu mantu mati ora bisa dewek mayu ora narawong gawe umah munggah medun dewek karo tangga tuli ya. Mantu, orang nanawong mantu dewekan kan karo tangga kabeh ya.
mati orang anak mau mati ngusup ke dewek kayak tembukur tulian asing gotong tangga nengge. Bojo rukun karo bojo karo mertua karo tangga karo dulur. Dicontoni rukunnya kayak tawon. Tawon bisane rukun aja pisan dinil seogrok ngan. Wong urip nggo jaga kerukunan sekira awake dhewe lara ya jan nyiwit karo wong. Nah, tapi modelnya rek ora kaya kuwe nyata nenek kesondangan nyiwiti wong wis diplok mami moni. Iwake jene kepol yakin. Pacitane lanting emping sriping tai kucing. Nyong kondangan 50.000 beli sari miloro. Ya Allah, begawe pisan betitil banget. Uli ngiri si jenang tipis banget. Nyong mangan loro tek rangkep ora mangap. Wong wadon nek kondangan kon mingkem lambene angel. Wong lanang kan mingkem masale wong lanang kan lambene kesembel udud. Wong wis ado bekor bermoni, iya yo yakin ya Allah ngirisi ndok kaya topi. Disiker dikurupna jare kaya topi. Ana be wong wadone ngomong. Wis to, nggo jaga kerukunan sekira awake dhewit lara ya janyewit karo wong. Liya, sing jenenge tawon, sing metu sekang wetenge tawon madu, madu kuwi dadi tambak sifa ulil nas. Sing dikarepaken nggon jaga kerukunan sing metu sekang lesane sing ana gunane lan sing ana man ketelik wong mriyang kae ya nyangking ya sume ya gawa ya donga ya Allah reka mriyang nyong bene krungu yo ya sing sabar sing akeh istighfar karo selamat yo men mandan mari. Kan yang gak masawa dipangan. Yang gak gedang apel kayak dipangan ya yo, men mandan nentreng. Ngutilik wong beriang malah ngantup. Ya Allah, danang rika gering temen. Kari balung karo kulit. Tangga aku wingi kaya rika malah mati. Ora nambah nih malah mateni. Yang jaga kerukunan ngomong saomong sing ana gunane lan sing ana man. Sing jenenge tawon, maning-maning, sing jenenge tawon menclok kenang wit, senajan wit rapuh ora bakal togol, ora bakal rapuh, lan sing rapuh ora bakal remuk, ora bakal tiba barengan. Artine wong menclok nang gone tangga, ya singgawan manfaat aja gawe rugine wong liya. Ngene apa nggih? Tawon bubar, bubare tawon ninggal bekas umah. Umahe tawon jenenge Kangsi utawa Malam. Kuwi kenang go batik, tawone lunga umana gunane. Maksude kaya kiye? Wong urip nang ngaring alam dunya ora urip terus, calone arep mati. Bisa nang wis mati ninggal kebagusan, sing kebagusane dikenang karo wong sing ngasi pada. Iya, dasare wonge bagus, ahli ibadah. Tangga karo tangga jeluwes sugih loman mati ini yakin akeh sing nangisi. Ya Allah, marang Pak Amat mati nyong kelangan banget. Ngapikan sugih loman nyong utang bedhe wae malah mati. Dong aja mati yang golek gantine baru nemu. Nek wong bagus matine akeh sing getun, tapi nek wong elek matine akeh sing seneng. Alhamdulillah barang kae mati pitiku aman. Uripisan nang dunya tan lamelamon sira tinimbalan sowan ngarsaning pangerane. Pisan calon arbali sowan karo ngarsane Gusti. Besok sira gedhung sebab anak lan bondo nira. Tan iso den kowe mati ngampung amal rasa jaga.
besok kang bisa ame tulungi mula kaki obat dinen kang satung rino lan wengi ojo leno. Wong urip pisan besok nek wis mati dilandrat dihisab diitung amale sing akeh-akeh padha getun uli getung amale soleh ora akeh kaken dosa kaken luput iki-iki padha ngaji moga-moga dadi ilmu sing manfaat semangat beramal soleh men ora getun Allahumma yang jeneng wong getun ya ketemu mburi tapi sekewong yang ana wong getun ketemu ngarep wong meteng menurut siap meteng-meteng maning si lanang domai bae nang sing wadon ngaya kaya dadi maning kepriye dadi maning lapa dadi wong wis dadi ngomong lakon ngapa kena ya diterus nak babaran lara ya kari sing lanang domai maning. Ya iya lara. Lapa lara? Wong lara ngomong. Ya kon ngapa kena? Ala ya nerima ketok bae. Wae tega temen karo wong lanang. Nunggu sing lara lah. Yang kombongi teketrokek. Wengi-wengi bapaknya terus ndemek kampret. Lah kampret kan ireng. Diubeli-ubeli mori cucuknya ora diubeli-ubeli kan pada karone rika long kampret diubeli-ubeli mori cucuknya ora lah wong turu digugah kaget genuk kuwi seketrok apa temenan pak ya temenan wong jaren numu lara yen kuwi ya teketrok endi pak ya wis tak buntel mori ora ngerti kampret merong wis anake gede-gede-gede bu dening nyong rada adik. Ibu ini ngomong, aduh ini bapaknya mesti ketrok sih. Ibu ini terus mapan turu karo bapaknya wengi-wengi. Pak. Iya. Sitin januk adik. Kepriye? Sitin januk adik. Nah si kepriye? Lembong ini bapaknya mesti ketrok. Oh ini wis lawas kan wis tukul. Sing mari kenara getun, sing mari kenara getun teluk sedekah ja. Ilmu sing man dongane anak sing sol dan nyong jeneng kabeh pandan duwe anak moga-moga sing saleh salihah. Wong tua mati gelem donga kena Allahumma. Rika kabeh anak saleh. Tiru pitik babon kae nek dikawini karo jago ngelit papan sing jero sing empuk petarangan dekem seberapa jam ngeten. Kayak metune bunder blondo, dicelingukin bunder blondo. Rapa ada langsung tulung-tulung babone. Orang cocok, orang cocok. Orang cocok, orang cocok, orang cocok. Ya orang cocok, wong metune bunder blondo. Men cocok dipuasani, diangremi, orang mangan, orang ngombe, orang turu, ngantek selikur. Selikur dina netes, gak tetesannya pada karo sing angrem babone. Deleng anaknya pada langsung syukuran guyung-guyung. Cocok, cocok, cocok. Cocok, cocok, cocok. Netes maning yang guyu maning. Cocok, cocok, cocok. Jadi yang anak kepengin sholat ya dipuasani diri aja itu dongani aja kalah karo. Kepengin anak soleh diundang didikan agama ya diri aja itu dongani. Sholatullah salamullah ala Thoha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah mula mumpung durung kaset bapak ibu didik parang putra aja keliru
cendek anak kemulangan ngaji ne ngilmu agama iku banget aji ne bunga Sayyidina Muhammad ya kependan nang saleh diri ade didongani eling karo Gusti jam siji bengi jagone ya gugah-gugah kon eling dikir udkurullah eling dikir karo Gusti jam siji bengi kon salat sunat tahad rung tangi tengah telu kluruk maning jagone piti kata ya keluruk. Ana sing tahajud, ana sing mukur metu ngompoli gedebog. Saya wakora melebu ngomah ngoyo imbok. Tahajud kuwi lamaran widadari, semakin akeh tahajude semakin akeh akeh widadarine Allahumma. Ya wong lanang, wong wadon ora dhewe widadari, syarat wong wadon bekti karo sing lanang, besok sing lanang ketemu ning ganteng banget nang swarga Allahumma. Mulane dadi wong wadon aja wani karo wong. Dadi wong wadon sing manut karo wong. Dadi wong wadon aja nyentak karo wong. Manut ya, Bu. Manut karo wong lanang ya, Bu. Manut ya. Lah, iki nek sing perintah kiai ya nggih, nek sing perintah sing lanang ya disantelap. Wong lanang gedhe dhuwur ganteng, kumise selengen disantelap sing wadon alum kumise. Jangan apa-apa jagone keluruk maning. Atkurullah. Sing tangi kaki-kaki sarunging dinding pesing adan. Aloh angbar, aloh angbar. Jamang ngomong rola silang sepuluh. Mari loro imame berewel sawu sawu bakum luruskan barisanmu ngelurus nakar saka. Semoga-moga sawise ngaji dadi akeh sing jamang Allahumma terbentuk dan semakin kuat persatuan dan kesatuan. Allahumma wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bisolati wa zakati ma tumtu ayyak. Menungsa arep barokah siji kuncine salat pimpinan zakat infak sedekah awian leman nyahnyuh bahasa cinane cangcung cang aliyadul ulia khairum min yade suflak tangan sing nang dhuwur sing aweh lawe apik daripada tangan sing nang ngisor sing nampane bu jenengan milih nang dhuwur apa nang ngisor? Malah nang ngisor dhuwur. Kepri. Wong sedako milih nang ngisor. Bu, milih nang ngisor apa nang dhuwur?
kepak bojone Rika milih nang dhuwur. Ya bener mau sedekah. Wis to urip arep barokah, seneng-senenge wong de bandan nang ari ngelam dunya lan bungah-bungahe nang akhirat jaman dunyane en seneng so. Iya wong sedekah edek karo Gusti, edek karo menung, edek karo suwar, adoh karo nerah. Nek wong bakhil adoh karo Gusti, adoh karo suwar, adoh karo menung, cedek karo nerang. Nek wong loman tangane meg, nek wong bakhil tangane geg. Ndak bayi mbiyen lagi cilik tangane gegem apa megar? Gegem. Dadi nek wis tuwa gegem bae berarti gawan. Bayi kaplak. Wa barram bi walidati. Ning nomor telu wong urip arep barokah, gawe bagus karo wong tua. Nek si urip dikirim kulhu sekul karo tahu. Nek duwe dhuwit dikirim kul guak sekul tahu karo. Nek wis mati dikirim kul huwalahu ahad. Emut perjuangane wong tua, arep bales jasane wong tua, ya ora bisa. Kun kor pada manut karo bekti wong tua, karo wong tua aja sembrana. Wong tua masa Allah mulai hamil, rekasa. Ayang kiye bang? Iya. Munyel munyel. Apa jadi? Ketone iya. Nyong be mandan jelek bir. Patang bulan. Ngane pak? Iya. Ndak anu muntir-muntir. Ngendi? Ngetenge. Ngane lacak kelilang. Kepriye sih? Keduten. Patang bulan arep babaran ya rekasa maning. Pak. Iya. Dangkol. Dangkol. Iya. Ngendi? Ngisor. Apa babaran? Ketune iya lang. Mburi kepriye? Kemranyas. Ya perjuangane wong tua wadon ki napa nggih? Lah kon ngapa? Ya ngana marani mbah dukun. Lagi udan. Ngonjo selak lahir. Ya nek lahir nini dukun urung teka aja jenenge kerod. Nanti lapi tok sih. Nini dukun teka. Kengana ya kae. Isi ngomong nini dukun. Bapak ke Siti layak ke baskom di lumana kabeh. Bisa keluman nambah kukusan angel silite lancip diganjel. Bisa keluman nambah keping sarap lahir tulung lawang selekring dilengani men lunyu. Dilengani lunyu banget. Bisa kelengani mbah keping sarap lahir tulung bisa sarap lahir mbokono katrokan dudari. Dari katok jebrol lahir. Bayi lahir si suci urung duwe dosa. Bayi lahir urung duwe dosa. Mulane wong ra duwe dosa nyenengi kakine yang ngambung, ninine yang ngambung diemban nguyuh beti alam. Alhamdulillah ngirim tegean. Nggih napa nggih? Nggih. Bayi suci urung ana untune guyu luwes. Beda karo kakek-kakek dosane akeh untune ompong. Guyu pitik ya lunga. Bayi suci runde dosa weruh belis nang jaba nangis. Lah ibune sing paham, "Pak, jenengan metuk. Bocah nangis terus nang jaba nang setan. Nek metu wudhek. Diubengi omah." Sing lanang metu wudhek mondel-mondel. Pitik padha terek kabeh. Pan metu wudhu malah wudhu. Wis bayi lahir sempurna ya sapa perjuangane wong tua nggih napa nggih. Dong arep turu pating krutik, dong arep turu panas, lahir ya lara dan sebagainya nusoni. Mulane perjuangane wong wadon akeh banget. Mulane dadi wong lanang sing eman karo wong wadon. Wong wadon perjuangane akeh tapi ora pati keton. Ya ora. Sing tangi disip biasane wong mersusi beras ya wong, gendongi anak ya wong,
dudangi anak ya wong, ngedusi anak ya wong, anak jogan ngeresing nyopun sing nyapu ya wong, anak tamu sing ladeni ya wong, sore ngedusi anak maning ya wong, bapake wengi-wengi jaluk gendong sing gendong ya wong. Aja sembrana karo wong tua nek urip kepengin barokah bekti karo wong tua terutama biyung ya pora. Nggih masyaallah. Bayi dimban telung wulan dimban umbelen ora isa metu klep diserot karo biyunge dicucuk urung anak urung tumon anak-anak nyeroti umbene biyung. Lan lu temenan estu napa estu? Ya teman, wong jaman kuna anaknya akeh, anak sing 10, anak sing 12, anak sing 7, ngeden ping 7, ngrumat anak bocah 7, dadi wong kabeh, tapi urung tentu anak 7 bisa ngrumat biyung siji, ya pora. Mula dadi wong sing sembrana, senajan tumpang katet duwul, sersan dan sebagainya. Oh, pangkate dhuwur nek sembrana karo wong tua, aja ngarep-arep selamat dunia akhirat teh sebab ridho ning Gusti Allah, ridone wong tua mula sing bekti karo wong tua. Niki dadi anak aja sembrana karo wong tua, dadi kacang aja lali karo kulit teh. Ngene apa nggih? Walam yajalni jabaran sakiyam. Sing nomor papat, wong urip arep barokah aja sombong, aja som. Nyawa silian banda titipan. Emut bien lahir orang gak apa-apa, sehele benang pun orang gak apa. Siki umah magrong-magrong dag bagus duhur gede umah main. Emut umah terakhir apa kuburan. Siki bisa tuku sandangan semeter 500.000. Emut sandangan terakhir mori. Gini bang gih. Wong urip ora kena sombong, biyen lair ora gak apa-apa. Siki duwe Fajro Sport, siki duwe Fortuner. Emut tunggangan terakhir apa? Keranda roda papat rupa. Menungsa mula wong urip ora kena sombong. Banda titipan nyawa silian. Sing nyili Gusti, sing nitip ya Gusti Allah. Maka tadi ngangkula turakan, moga-moga selamat dunia akhirat uripe barokah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalina wal akhirina wa sallim radallahu tabarak tangguli sahabati rasulillahi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin hamda yuafidin amma wa yukafi'u masjidah ya rabbana walakal hamdu kama yambakhili jalali wajikal karim wa adhimi sultanik. Allahumma gfirlana dhunubana wa khotoyana kullaha. Allahumma gfirlana dhunubana wali walidina wali masyayikhina wali jamingil muslimin. Inna nas'aluka imanan kamilan wa yaqinan shodiqan wa lisanan dzakiran wa qalban khashian wa rizqan wasi'an halalan thayyibah taubatan nasuha taubatan qablal maut wa najata minan nar wal ghafwa indal hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Monggo kita tutupkan di hamdalah bareng-bareng alhamdulillahi rabbil alamin. Wal ghafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.